Enak kopi nih Mas. Don. Bapakmu ki arep rabi maneh. Piye menurutmu iki? Sawi. 15 tahun bayang 15 tahun. Urung duwe gandengan, uduk tergandeng nek gandengan tok. Bapakmu wis ndak kuat iki bapakmu. Manuk endi? Ora neng. Oh iya ora duwe manuk. Assalamualaikum. Langsung masuk ya. Ada surat buat Cak Wito. Surat apa? Nggak tahu, baca aja sendiri. Maning. Surat cinta. Ya ta, Don? Lho. Oleh surat cinta. Syukurlah. Teko calonku iki kaya iki. Akhirnya temanku ini lulus jadi duda. Apa iki? Anakmu juga sudah besar. Anakmu sudah besar. Lho gede ngene kok. Sudah butuh ibu itu. Sudah bisa apa kau? Kenapa? Kita buka ya, Mbak? Buka aja. Jangan bayi. Lah kono gambare polisi iki lho. Ih. Lah aku masuk dicekel. Iki opo? Kon koyo ngerti-ngerti yo ngene iki. Ngene iki opo, Mbok? Kok iso ngene iki, kok iso kecekel polisi iki piye ngene iki? Nah, ini Cak, ini. Ini berarti Cak Wito itu melanggar dan kena etle. Perasaan gak ono polisi, aku numpak motor mau. Coba diingat-ingat lagi. Sampean naik motor kan